Wong malaikat wae NKRI solawat bertobat. Tepuk tangan semuanya, hebat luar biasa. Luar biasa. Wah. Ngeten iki lho. Jenenge wong ngalap berkah niku mboten kados ndalu punika. Nggih. Betake panjenengan lan kula netepi darmane budaya wong sebagai seorang seniman ning aja adoh-adoh karo kiai, aja adoh-adoh karo alim ulama. Betul. Dadi seniman kudu sing cedhak karo kiai ben ora lali karo dalane, ben ora lali karo kewajibane. Betul. Wah, hebat luar biasa. Mapan wonten pondok pundi ten menika? Nggih, menika wau wonten ing pondok Nurul Islah. Nurul Islah, sampeyan apalane meng pondok Darul Nikmat tok ae. Kok iso lho? Pondok niki lho Nurul Islah niki lho. Nurul menika cahaya, Islah menika tegese rukun. Dadi cahaya kerukunan dalu punika rawuh sedaya para jamaah mung kepengin gayuh kerukunan, keselamatan, selamat donya lan akhirat. Allahumma amin. Nah, luar biasa. Luar biasa. Remen sanget kula. Nggih. Nyawang sinden-sindene wis padha ngagem beh. Kok iso kaya duren. Kok iso duren iki lho? Dibrongsongi ndase. Biasane ora ngene terus macak ngene iki ya wah luar biasa sanget. Biasane semangate luar biasa. Nggih. Bengi niki wau nganu mergo ketutup saka jilbab. Nggih. Tapi mboten dados menapa. Nyatane sing kepareng rawuh salam sungkem takdim bekti hormat dumateng sedaya para alim ulama, para kiai ingkang kepareng rawuh, para Gus Bunyai sedayanipun, para santri ingkang luar biasa saestu. Wah. Kula yakin dan kula percaya budaya seni wayang kulit tidak akan hilang dari bumi Nusantara. Mergo nek wis para Nusantara niku saka tembung NU, santri dan rakyat wis manunggal dadi siji, insyaallah negara Indonesia dados negara sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Allahumma amin. Hebat luar biasa. Luar biasa. NU, santri, rakyat dadi siji, manunggal Nusantara. Wis ora mungkin diogak-ogak, ora mungkin dipecah belah mergo NKRI menika harga mati. Wah, seneng kula saiki. Kene ya lho, kiai kampung. Rene aku iki pesenan iki. Pesenan sinten? Pak Kiai Gus Hari pesen niki kon nggawa. Rencana ajeng ditumbas. Pripun to? Gus Hari kok. Gus Hari. Nggih. Niki kon mesene Mas Mondol kon ngejak nek pentas rencana arep ditumbas. Arep go apa? Go cetik geni lho. Raiku kaya rencek no piye kok. Lah wong ya sing sabar iki ning gone pondok pesantren suwan para kiai, para gus-gus alim ulama, enek tetembungan ke innallaha ma'asabirin. Wong sabar ditresnani Gusti Allah. Lah, dadi wong iki kudu sabar. Kudu sabar. Lah nek nuwun sewu, lah nek kesabaranmu, keikhlasanmu antarane kowe karo aku, ya moh kalah to Mas nek aku karo kowe. Wong al ikhlasi ruhul ibadah, ikhlas piroe wong ibadah. Nah. Mulane ibadah apa wae landasana dengan keikhlasan. Keikhlasan. Contone kaya aku, nek kowe mesti gak paham. Piye? Awakmu wong muslim. Muslim. Awakmu wong Islam. Islam. Lanang pisan. Lanang. Wayah Jumatan awakmu salat Jumat. Salat Jumat no. Delalah pas salat Jumat melangkah neng masjid. Terus sapimu ucul ngebyong tandurane tanggamu. Apa yang kamu lakukan? Sebagai orang Islam Muslim, Jumatan no. Sapimu mangan tandurane tanggamu nesu dosa kowe. Ya ngopeni sapi sik. Ora oleh pahala. Ora entuk salat jemaah, ora oleh pahala ngopeni sapi. Sapine jak Jumatan. Wong edan. Apa enek kok sapi jak Jumatan mlebu masjid iki lho, berarti kurang ikhlas. Kurang ikhlas. Beda karo aku. Lah nek awakmu? Ya pertanyaane iki lho. Pertanyaanmu. Pertanyaane mau